Alhamdulillah wis tekan omah. Ya Allah, wis pirang bulan aku ora balik. Loh, kayak kan Pira. Wit. Apa? Kayak Pira lah toh? Oh, kayak Pira undung. Pira. Kok kayak wis balik ki piye to? Iya, aku ki trainan wingi. Jadi aku langsung balik aku kan mbek bapak ibuku. Aku ngomong mbek kowe Aku ya kan. Bapak bis aku ra duwe duit. Ya Allah, langsung to Tapi kok ya. tambah makmur saiki. Aku makmur banget. Makmurnya kebelakang. Apa dia dolan-dolan wae pengen banget. Oh iya, kabari saiki. Oh, dari kuwi Sama Usman, model, Bagas. bagus. Ngapain ya? Ya pokoknya dia sesok kudu dolan. Aku Wes ya. Wes sekarang dari saya. Tapi ngusir aku bar kowe. Ya Yo, wes saya kan kan sesok kan dia kan. Oh iya. Karena kangen di bapak ibumu. Iya benar. Ya, balik Saya. saya. Dadah. Dadah ya. Sisa lo. Berarti saya iki dhewe kudu ngabari Odel, Usman di Bagas. Cicil ya. Odel, telepon Odel. Nah, kira. Kak, ya usah sabar iki lho. Iya, ya. Bu, kita turu deh. Kita nelpon, kenapa ki? Halo, Del. Halo Fit, kenapa? Tumben banget tuh nelpon aku. Sesuk dhewe meh dolan bareng ki. Kira lagi balik kok kuis kok Jogja. Piye kuwi ora? Hah? Dolan? Mbak sopo? Lu mau bareng-bareng lah karo Rani, karo kuwi kabeh lah mbek genge dhewe. Piye kuwi ora? Aduh, tapi aku ra iso iki. Hah? Dolan opo kok ora iso? Dolan opo? Sesuk aku wis ono janjian mbek koncoku. Oh alah, lah terus piye, Cel? Sorry ya. Yes, jadi aku tak ngabari sing liya sewe ya. Ya, Udah jadi ra iso iki pejel. Terus iki ngomongnya aku janjian karo kancaku. Makasih iki. Sek. Jadi kabari Usman. Duwe ra? Aku ora duwe nomor ya. Aku duwe deh. Iya deh. Mosok aku bilang bareng ra iso. Usman kok hilang ya? Oh enggak. Gimana ya? Dua diangkat. Halo Ran, ngopo? Halo, Man. Kok sesuk iso ra? Kae lho, Pira ki balik ke Jogja, terus dia ini ngajak dolan. Jadi ini kangen ya mbek dhewe. Pengen dolan bareng. Dolen. Bisa apa wae? Mungkin aku wis nelfon Odel toh, tapi Odel ki jadi ra iso wis janjian nek masone lah. Aku iso ra? Oh iya, aku iso. Oh, iso. Sore ya? Besok sore ketemuan ya di taman. Ya wis ya. Oke. Oh, wis yo. Yes ya, Man. Iso? Iso ki. Iso. Saya jajal ya aku Bagas tak cete nek Bagas sih fleksibel jadi dia iso. Oh, no. Langsung wae dijadwal akan telepon. Ono Oke. penting soalnya guys. Kate. Bagas. Iso lah. Jalan-jalan bareng karo dhewe. Sen. Iso. Besok sore berarti ning taman sing Iki dibales ya. Oh, iso. Gampang. Wes ya. Sore ning taman ya. Iya, bareng-bareng. Sik. Iya, makasih ya Bu. Tapi lho Bu, tarif BPJS iuran saiki munggah meneh.
Heeh. Jadi 2 kali ini sih Jen. Tambah larang kok saiki yo. Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam. Ini sopo? Ini Bu, kula bagian jadi metu odel Bu nggih. Oh, oke. Nggih. Sek, tak mau bisa tak sek ya. Nggih nggih. Monggo. Bel, bel. Ibu, ono Bagas. Apa, Gas? Sopo ya? Oh, odel ya iki ya. Oh iya. Meh dolen bareng ra? Iki meh kok lakon-lakon ning taman sik delok. Ya wis ta ra apa. Wis, entuk. Assalamualaikum Bu. Hati-hati ya. Monggo Pak. Bareng-bareng. Nggih. Sek. Boten Bu, kan namung cekak mawon. Mikir kok nek ngono iki jenenge ngene tetep Pak. Boten nopo kan boten nate banter-banter niki. Dulu sing awal-awal Nggih. bener-bener. Ya. Assalamualaikum. Di saat engkau di sana, kadang langit terasa gelapnya. Kemana langkahku pergi, selalu ada bayangmu. Ku yakin makna nurani kau takkan pernah terganti. Saat lautan kau seberangi, janganlah ragu bersaung. Ku percaya hati kecilku, kau takkan berpaling. Del, ana yo. Ya. Ini ayunan ku yo. Ya. Kita enak kuwi. Nah. Apa sing kene? No. Del. Hmm. Ini kita ini kono mie ayam. Kowe Masa? ngeleh ora? Heeh, ngeleh banget. Lagi. Ayo. Yo, wis kan? Dan gas. Yo. Pak, nyayam Pak. Pinten Mas? Nggih kalih mawon nggih. Pedes mboten? Nggih pedes. Iya. Del. Mangan sik, Del. Suwun ya. Yo. Iki. Enak banget iki. Mana Del? Yo sek to panas ki lho. Rasanya kok ngam. Enak banget sih. Pak, sampun Pak. Oh nggih. Sepi-sepi kok loro-loronan tuh Mas. Memang napa to, Pak? Kan ora elok durung muhrim bareng. Oh, nggih Pak. Nggih. Sampun nggih. Ya ngatur nuwun ya, Pak. Nggih. Kok suwung ya, Del? Ini Enake napa iki? ngrungokke lagu yuk. Aku nduwe lagu apa iki? Entok. Ya, coba. Oke, gue chat bareng ya. Iyalah, jelas. Oh, siap. Nungguan. Sabar. Karo ragu nih. Sik to. Urung. Iki.
Bisa. Keren banget nih gitu. Ora iya kenapa enggak? Dewi naik nang ndi ki? Jalan-jalan yuk. Ya jalan-jalan yuk. Dewi sok iki wis tak jalan-jalan. Meneng ndi? Nang ndi ra nang ndi? Ngopo ra dhewe ning taman? Taman ndi? Ning kene ana taman tak sih? Ono nek cedek kono lho, aku tau ngerti yo. Oh, kuwi ono kuwi taman anyar nek kuwi. Apik banget. tapi Resik apik ra, kan? resik Resik banget, banget, resik. Ra. Soalnya kuwi anyar, ono mie ayam herong lho padahal lho. Ih sumpah, mereka suka ayam kuwi tuh. ayam to. Ayo mangan-mangan mulai banget. Sekalian makan mie ayam tak to? Gas, Wis yo nang yo. Lah kan taman harapan tamane. Oh iya, Taman iki kuwi kan resik enak lagi lho, kenton dan di to resik to. Resik. Iki lho belok kanan. Kiri ngawur buntu. Oh, yo ding. Salah lah, kira. Nah. Loh, bukannya kuwi Odel karo Bagas. Oh, lah, parane lak to? Wah, ra beres ki. Padahal jarine mau mek dolanan mbek dhewe ra to. Malah saiki bucin. Ra bener, ra bener. Wis parane wae lah saiki. Parani. Serak genah. Wis parkir kene wae. Siap. Wah, Odel Bagas ki malah Siap, bojol yuk. nawan. Serak beres. Sing kene wis. Nang sik, ngombe sik, Mbak. Senengane lho. Wong loro-loro iki ngopo aja iki awan. Lah kowe wong papat nopo kok tekan kene? Lah kowe ngopo loro saiki kene? Iki lho, aku cek ngrungokke lagu nek Bagas. Iki lho gopo sih? Mek krungu. Iya. Jajal aku yang ngrungokne. Tapi iki lagune ya wis lumayan populer sih. Paling ya kowe wis tau ngrungokke. Iki mosok iki. Ngrungokke iki. Dong. Lagi yang ini aku udah tahu ngrungokke. Tapi iya lagune. Iya. Apa Raman? Suaranya iki lho. Iya sumpah Banget. Kowe kok juga sing buka kene hedang to. Iya kadeni ya. Sumpah bentar kok kowe kok ngene iki lho, kok ngene. Biasane iki aku ya ora ngrungokke yang ngene. Mergo iki apa Mergo tak omongi mau lagune apik. Aku sing pertama. Malah saiki jadi ketagihan aku ngene iki. Tapi nek iki apik sih. Enak dirungokke sih. Ini aku ngrungokke iki lho. Ben apa ben iso turu? Iya lah. Oh berarti langsung ngene ya lagune Den. Kira bosen ngono. Tapi iki apik yo. Yo sih. Ora bosen nih yo, Fir. Lah kok ngerti lagu iki skondi? Aku golek-golek dhewe terus nemu. Jebul apik banget. Kok keraman? Ora salah ki aku sering ngrungokke. Apa jalan maknane? Maknane iki wong sing kangen karo wong sing sayang amarga jarang ketemu. Wah. Jebul ngrungokne lagune koyo ngono. Kangen terus kok. Kangen. Tapi iki nek dirungokne iki ono masalahne yo. Apa iki? Yo ono. Nek ono siji. Bisa. Sing jeneng gula arane glali. Iki sebut terakhir kuwi dijikok saka tembung li. Terus tembusane kuwi lali. Wow. Bener-bener wow. Ono meneh. Apa? Sing kalau pemuda arane degen. Iki dijikok saka tembung terakhir gen. Terus tembusane dadi leganoto. Betul. Ono meneh deh. Ono meneh dijik meneh iki. Oh, balung janur. Balung janur kuwi arane sodong. Dijipok saka tembung terakhir do sing tegese kuwi dadi usodoni. Pan. Jebul apik ya lagune maneh. Apik banget nggih. Pantesan apik, wong suarane akeh soalnya. Daripada dhewe ning kene, ini saiki dhewe jalan-jalan ae yo. Dhewe kan wis suwe to, sak jalan-jalan bareng. Sing wae.